omah ae. Wis mulai wingi sore semayan karo Samingun ngono nek balik iku nek budal maneh iku kandha nang aku. Nganti jam 09.00, jam 10, nganti jam 1 tak enteni gak teko-teko Samingun lho. Selipan dalan ndi arek moro-moro ngumpul dik kene arek. Lho. Kene garis susahe wong haram. Bosen ngono iku. Angger kepethuk mesti susah, angger kepethuk mesti susah. Mulane aku kandha susah iku sebab aku nak semayan nang awakmu ta. Lah ya semayan nak jam 10 ngono. Iya, katene merono. Pakil aku sak lemari ku tak gawe kabeh. Heh? Katene merono iku lho bakal sak lemari tak gawe kabeh. Kon gowo tak kon gawe. Tak gawe apa kaya perayaan. Kon niku. Jas tak gawe, celana tak gawe. Sepatu tas tuku tak gawe. Bareng aku kate budang ngak mendhuwur iku mendunge kok keteng. Lah ya jam 10 tak enteni gak teko-teko kon. Iya, suwe-suwe gremes. Oh, gremes. Iya, aku mlebu omah maneh. Ndek kono gak ana udan iku, Mas. Nang ndi omahmu anggonku iku udan. Bareng meneng ae suwe-suwe tak delok iki jane kok yamene. Lho, suwe-suwe dadakno deres udan. Udane iku mang deres. Wah, udane mbethik pancene. Ono udan mbethik ah. Wong arane udan deres pakai aku tak lempiti maneh. Lho. Tak delek lemari maneh. Tak tinggal leyean, ngenteni terange udan. Iya. Enak leyean dadak keturun sih. Agak susah dadi kemaringan kon iki. Iya. Dicoket bener. Dicoket. Weruh. Kon cekel iki. Wong aku isih turu kok. Iki lho ya. Bareng ngono maling mlebu nek cendela har, metu. Wong arane iku pakaian larang, Har. Iya. Aku iki ngebotno pakaian, Har. Aku metu pisan. Ngak nggone iku nek etane omahku nak yujan nak marung ta. Iya. Nek kono iku ana loper susu ngeceri susu. Lho bareng ngono sepedae kok nganggur. Kati tak selang mesti gak oleh. Oh, gak oleh wong iku perlu. Iya, sepedae loper susu tak cengklak, gengu bermaling. Oh, cocok wis. Aku diuber-uber loper susu. Kon nguber maling diuber-uber loper susu. Iya. Ana uber-uberan ngono, Mas. Iya, soalnya sepeda gak tak selang iku lho. Lho bareng ngono maling setan 5 meter iku, ha. Iya. Dadak anak ayu temi ku liwat. Sepeda tak getno jret ketendang sepedaku dadilan patine. Anak ayu temi. Iya, kate gak susah. Umur 3 tahun iki. Iya. Waduh pembunuhan iki wis. Wis kon paling dihukum percobaan 3 tahun setengah. Mateni arek 209 iki. Iya lek sing mateni aku, Har. Lah sapa? Wong aku ngipi ayo. Kaya iya ngono lho, Har. Kon ngomong sakmono emang ngipi ta? Ngipi. Ngene ku. Iya, meneh-meneh ku ya lek ngipi ku aja ngomong dhisik lah ipene dhisik enom. Dadine kancane ku cekne gak bingung ngono lho kon. Engko lek kancane bingung malah lah lek ipene tak dhisikno kon ya gak percaya Marian. Lah sing wingenane lak semahan karo awakmu aku iki. Iya bener iki. Bareng ngono aku numpak sepeda liwat Malang. Rejone gak lumrah ndek ngarepe gedung ketoprak. Waduh rame. Ben-bengi. Bareng aku numpak sepedane ngono tak getno ae. Iya. Ono arek liwat ndek kono. Waduh ketabrak karo aku. Waduh. Yes. Dadilan patine. Waduh, terus ngipi ya ngono ah. Ngipi ati males kon iki. Kok ut ngipi. Kono kok nek diwales kono. Apane wis tak disiki katene. Kon ngati ngomong ngono. Ngene lho ngun, anane aku iki wingi semahan karo awakmu enten-tenan nganti aku tegaku telat iki. Kon niku ngenteni aku ndek ndi sih? Ya ndek omah. Kon ero sih omahku? Lah apane gak ero? Ndek ndi? Omahmu lah ngene prapatan ngene lore bener iki sih. Iya. Omah Jengki? Heeh. Iya omah Cet Ijo. Lah iya. Omah Cet Ijo? Iya. Ya dhuwur welit. Sing endi sih? Iku lho, omah Jengki Cet Ijo dhuwur welit gentenge durung tuku. Wah, dudu lek ngono kesasar lek ngono aku. Jendi kon. Lah aku njojok kok Mas Jengki, Mas Cet Ijo iki kok gendeng Karang Pilang iki. Lho, iku ndak Mewak Jaya. Dadi dudu iku omah. Dudu. Lah sing endi sing? Iku lho, Nek. Kulone Gredu bener iku lho. Oh, ndek kulon
kon gerdu anyar iku. Iya. Di apane pentongan iku omamu? Ya jero ne, kok niku. Memane kaya codot ngono Marian. Dek kono tak goleki gak ono omah iku. Takono wak kaya wong dodol rujak. Oh, dodol rujak. Iya iku weruh iku. Wayahe gedhe kok. Ya. Di apane layah iku? Iki sore. Kemare diulek ngono Marian. Gak ono omah ndek kono. Kene nak meja. Iya. Kene nak ono terowongan nah dalan kuburan iku lho. Oh, di dalan kuburan iku. Iya. Di apane maesan jejer telu iku omamu? Iku ngenono iku. Kok ngawur ae. Apa mandi maesan iku? Karo maneh omah kok mlebu kampung kuburan iki lho. Jalan Tengkorak. Apa jalan Ya tengkorak? jalan kuburan iku lho. Ae omahmu sing sakjane iki sing ndi sing ngono? Turen. Heh? Turen. Dik Turen. Iya. Oh, lho adoh temen ngolang-aling ngono omah kono iku. Setahun sepisan ngali aku. Lah lha apa omah kono ngolang-aling? Iya, soalnya angger tak ngene mesti ditendang penyakit ae aku. Wah, kleru dinane kok adek omah iku. Sakjane ora ngono-ngono. Iya, apa sih? Kan penyakiten ae iku. Menawa kon kurang kebersihanmu. Menawa Ya iku. sing gelem hubungan nang ngene rumah-rumah sakit, nang ngene bapak mantri klinik, barang ngene iki lha dadi ora penyakiten. Iya lek penyakit adem panas gampang tambanane. Iya sih. Kaya penyakit influenza ono pile. Iya Lho lho. bareng saiki tra lara lambe wong liya apa lek nambani? Cacak. Gak iso dokter ya gak iso nambani. Kayak apa metu diluk ah? Wat tuku es ngono. Gak diduwek kok. Wat tuku wedang ngono. Lah, Ola apa? kok tak cekecek tak usek-usek ngono. Omongmu nyelekit ngono jerene. Aja ngono apa dipandang umum iki ya gak pantes lek aku kok hina. Loh, aku lek ngomongno penyakit. Iya, tapi penyakit iki gak ono ngono lho. Wah, kon ngawur ae kon niku. Kon moro karo kanca kan usek-usek ngono iku pantes ta. Iya lek kau usek-usek aku tepak mlumah. Iya. Apa-apa lah lek aku kau usek-usek tepak murep lho ya apa. Jane. Lah ya wakone gak enak kene. Wah, aja ngono kok ngene. Kon iki gampang tertusuk perasaan. Gak tertusuk iki berarti menghina kene. Mangga jaman saiki iki lek ana wong menghina, salah siji ni kanca diantarane kanca menghina, dilaporno sing berwajib kena hukum kon le. Oh, tak sih. Iku lek aku lapor lah, lek aku sentimen. Ya apa lek sentimen? Pas kon bendino ngilokno, kon tak cegat mlaku peteng-peteng tangan temites dadilan patine. Wah, lek sampe aku mati lah kancamu ta. Iya. Sing rugi sapa? Ya kancane dhewe. Lah sing untung ya penjajah. penjajah. Lah sing lambene kandel. Aku lek lare. Iya lho lho. Gak enak ngono omongmu. Lah aku lak takon ta ngono. Takon tapi balik-balik iki ae rene. Mojo ngono apa? Lho sebab saiki ngono zaman-zaman persatuan. Lah iya. Zaman orde baru iku tatanan sing anyar ngono. Ya mulane zaman pembangunan. Sing penting persatuan dengan kesatuan. Lah iya. Maca surat kabar iku bersatulah. Kita teguh. Bercerai. Kita jatuh. Lah ya ngerti. Bahasa Indonesia. Iya. Nek cara Jawa. Iya. Rukun. Gawe santoso. Nek ijrah. Gawe bubra. Ya Bu Premit. Dibangun. Bu Brai iki. Kae nanjane kan. Wah, aja ngono apa? Aja ngono. Mangkelan. Kon dijajarne malah ngono jarene. Ot mangkelan. Ya jajar mangkel aku. Oh. Ayo. Lu wong mangkel dikenek-kenekno. Aja ngono apa? Mangkel guyon ngono. Guyon-guyon kudu ana papane. Iki kurang papan ta wong guyon ae kon tembung guyon. Tapi ya dipandang dhisik guyone ngeneki terus rene kon niku. Aja ngono. Lek panjene kon sentimen ambek aku, ayo. Dalamun sing ndi kon rene. Tak cekele tak tekuke ambek aku. Kon kok boleh bolos kan. Oh saking guyon. Guyon. Aku guyon iki aku diantarane awakmu lho ngono. Iya. Lah lha apa barang kon canda iki? Kok saking guyon. Guyon ya guyon aku karo awakmu. Iya. Lek bolo ndek omah kon katut-katutne iki duduk guyon iki. Kegendang apa salah? Cuku cilik-cilik. Kandang apa baca? Pelaku dimi-dimi. Kon kudang-kudang panen arek cilik ae kon niku. Ya yakin. Aku gak apa oleh aku karo awakmu pribadiku karo awakmu gak apa-apa. Iya ya Lek saking. bolo ndek omah kon katut-katutne iku. Ya saking jajaki pikiranmu mangkel apa enggak ngono lho aku iki. Oleh ngejono bapakmu sing bekel iki. Lho. Bapak kok canda gak apa-apa barang bekel ini. Wong bekel ya eleke wong lho. Aja ngowak kon iki wis. Iki lho arek kena
dicontoh kanggo wong-wong ya. Contone apa? Contone ngene, upamane awakmu nesu ya. Iki lak wong kekancan nang. Bos aku melok nesu pisan. Iya. Lho akhire teman-teman. Iya. Tapi saiki Lah, aku nesu awakmu enggak. lah. Dadi ibaratno wong mikul. Iya pancene. Ya lek wong mikul iku pikulane iku mang lemes lho. Dandane kaya pek. Kapane awakmu pikir wing mang rada naik darah. Iya. Aku Dem-demono. Dadi ana sing adem ya ana sing anget. Iya. Ngono. Ana awan ya ana bengi. Heeh. Ana tipis ya Ana ana kandel. kandel. Lah iya padha ae. Lah lek ngene ya panas terus aku. Ngawur ae ngene iku. Koitane enak telebak-telebok Lah ae. iya ngun kok niku. Sopo sih? Apa sih kok? Oh. Halo Haria. Sik. Waras. Hari tak golek iya apa keluargamu? Wah, wis waras di Bojomu? waras. Wah, aku dungono Iya, anggere iya, iya, sama. iya. Kayak celeng. Ya. Kancane. Anu. Samingo. Iya. Waras ngono. Waras sehat. Wah, bojomu. Si ana Anakmu. seger waras. Syukur waras. Waras. Ya apa keluargamu kabeh? Waras. Tanggamu. Mampir mrono, Dik. Oh, syukur waras kan. Waras. Tanggamu ya apa? Iya, mampir rono. Maratuamu. Selamat. Anak bojomu. Selamat. Syukur. Kudu ngono. Iya, kon mampir rono. Apa? Wis selamat kabeh. Selamat kabeh Iya, kudu iya. ngono. Mangkelan ini ya mangkelan iki. Kon niku lho salaman tah ngancat-ngancitno aku kon iki. Ini aja salah paham ta lah. Saking girange Lah. kanca wis suwe gak tau kepethuk. Iya, iya. Bareng kepethuk pisan, Lah. ketok gandole. Iya. Terus Disambut dengan hormat. Lah, kudu Kata ngono. panjang sedik tok ae. Sapa ae? Aku misalnya teko luar negeri. Lah, ngono, contohnya Dik. Hari. Wis atau teko luar Jawa. Iya, ngono. iya, iya. Disambut dengan hormat. Kudu ngono. Ya, aku teko. Hoi, waras Dik. Ono Dik. Loh. Ya apa waras ku? Waras, ya. Jan Brono. Iya. Kon ya apa selamat? Padha waras lan padha Iya, iya. selamat. Keluargamu Jan Brono. Iya. Bapakmu ya apa? Bapak ya pancet beke. Jan Sambang Rono. Iya. Bapakmu ya apa, Dik? Padha selamat. Iya, Jan Sambang Rono, Dik. Buyar. Mangkelan sami ngono. Balamu kok dik iki. Balamu mesti. Kan aja ngono ta. Ya men wis nyekeki dasar sih lek salaman iku aja akeh-akeh. Iya. Sepisan ae ler lan batin nak cukup. Ngapa kok teter ae? Ngun, aja salah paham. Eh. Eleke apa kepethuk kanca luwih gabak tinimbang gak grab ya? Iya. Lho, kudu ngono. Disambut dengan hormat. Kata panjang aku barek sedik tok. Upamane aku cekok. Awakmu Disambut dengan umpamane teko ditahan. Lho ditahan ya no. Tekok nyambut gawe dagang. Ya. Gak tau tumon. Iya, iya. Kepecuk disambut dengan hormat. Iya. Ya apa Dik kon di luar Jawa? Aku nek kono ya suweneng. Lang. Bareng aku Waduh, kabare ya apa rek? Lho. Rasa sampean Dik sik iki. Iya kok meneng ae. Kate mulik. Ya apa dik kabare? Kirim surat. Dik. Soale ngene, Cak. Iya. Aku ape kirim surat. Waktu kanggo Iya, gampang. ono. Mulane Iya. aku njaluk sepuro karo peno, Cak. Iya. Nek ono Ini, kesalahan iya. aku. Iya. Kau niki salaman dah lihat timbangan ya nih. Ngene iki apa? Ngene iki apa? Kontangan. Lho iya. Lu wis teko iki. Lho wes. Kok gak ketok aku ya. Aku gak nyalahne peno. Apa? Aku mau disalahno. Iya. Samingo sing tetep salah. Kok salah? Delok-delok papan nggawa umpan ngono. Iya, terus? Nek aku nganggur waktu terluang ngenahno padha waras Hari, padha waras Dik, tak salami. Kayak ono tondo ta. Aku ini mah gak weruh ta. repot, Gak ketok. Gak ketok. Kamu gak weruh. Gak weruh. Iya jadi anak angin aku ya. Tondone. Ini Dik. Ini dari ya. Meni-meni maneh. Ya iya apa? Karane aku. Beneran. Barek Iya, aku dhewe yang ngono jenenge. Karena sama ya waya. Kudu sing ruku. Oh iya pancen iki. Ngono. Iya. Rek kok salaman apa rek? Oh, ning male mumet ngene jenenge aku. Lho kon iki mang wis teko. Lho wis teko. Lho, Kode-kode ta lah. kan gak weruh ta aku. Gak weruh jarene. Anake demit ya aku ya.
Kok muring-muringan iku anjane. Ngen. Ha. Tembung geguyonan. Iya ya. Kepethuk kanca. Seminggu sepisan gak mesti. Iya ya. Eleke apa nek wong geguyonan amrih nggawa keapiane kaseduluran. Iya. Kudu ngono. Iya rek. Kepecek wong telu nang warung. Lah. Enak. Iya. Iya. Ajak nang warung. Lah. Doyan sego soto? Soto ayan soto. Sego rawon seneng aku. Doyan. Bragas kabeh. Aku mawani tan niat ndelokno. Oh ditari sepisan doyan. Boleh wong emoh kok ngono. Sok Wah, tak goleki. Tak goleki, Dik. Iya yo. Sami nang ndi? Lah sami ngono. Lah apa kok ning? Lha yang ngelompok. Lah salaman. Durung. Terus apa iki? Kok diisin lah. Sing ada porono sing jejeg. Hut padha eleke ngono. Mosok elek Kok iso oleh gandeng. Sing sitok gandol, sing sitok grempes. Waduh, iki nglumpuk lho kate lha opo? Lah apa? Iki lho apa nangis cak tamen lho. Sing nangis iki lho sapa? Lho kok jembembek ngono. Bayare pelan kuwi ceper. Mulai. Nikah wingi kira dilaksanakno saiki. Sing wingi ya. Iya. Nek dilaksanakno siji. Sitok-sitok ae. Iya. Aku dhisik. Wis ta. Ah. Kok aku dhisik. Wani temenan. Iya. Atesane sami nggo dhisik. Sing penting nak persatuan iki. Iya. Oleh titik pangan titik, oleh akeh pangan akeh. Iya, cocok. Iya. Wah. Dik cari. Terus ya, rencana iya. kita. Nek sami ngun mari teko kono, inti pen teko njaba ae. Iya, terus. Awake teko sing srenti. Iya. Ora terpancang iki ae. Pokoke teratur. Iya. Mari samingun sak peno. Iya. Wis sithik aku. Iya. Iya. Lah, iya. Ayo, kono. Ayo.
acara untuk selanjutnya. Malam ini keluarga seniman Ludruk Putra Bakti, Duril Yonif 513 Brigif 2 Dam 8 Brawijaya mempersembahkan cerita yang berjudul Selor Lacuran Mergoson. Odi dalam dunia marah sengkor yang seken je seken. Mun perkara nasi kakan, perkara nasi yang kui tak korang sama sekali. Cek lakar tangreng tuan di anak boleh sembang si tongkang kok. Minta apa boy bemak benbu mesti beri. Ada dua telok si kocak lancuran bener-bener ke sono Malang sebang si tongkok sele. Pak boleh mung nak main dia, wadah. Mung udah sengkong kok ngocak bujer ngocak terus. Cek sampah nak saya main tekelero bang sengkok. Mung sampah bener si tekelero bang sengkok mun tak cokek mata nak keluar mata nong kubung. Cek lah kadung kesuwar kocak lancuran bener-bener ke sono Malang dia. Cek boleh nenak-anak gini. Makereng tua tepapak bengseng ko asempo. Mung baktu nang koju toju berdeng rembong. Bedereng lebet le 5 meter tak amet kangko. Mun tak santa beng todi mun tak ngelar kartabung keng tonggel guru bengseng. Lange nga abo areria. Cemangganan ko na paare tak boleh sama sekali. Dari bengkong ibu peses boleh buang kui main. Lejo peses boleh buang kui main tak nyerek sama sekali. Pesen apa cek merah, nama kira ngapa cek saran, nah nggak tahu ngapa jadi aduh. Haneng kok makai kalah tak kira bosang tang beke. Makai hari yang kok boleh minta pesen mesti beri benar. Siang dia para moli ya. Jalanan cek jauh, narok pariu tu ada. Norok soplet ada, wah norok apa ngkori. Lho, mandag dis. Diko mandag dis. Apa Pak? Apa Mas? Diko mandag dis. Tak kenapa Pak iki? Tak anu, tanget mandat. Mandat, betul mandat tak sampean? Rangga apa? Surat penduduk, betul, mandat boten betul. Wah surat penduduk ya. Diko mandag dis, diko leri niki lho. Nek diko setup niki tak mandag. Oh, mandat Ah, nggih, nggih. Oh, niki tiyang Meduri niki. Meduri lho. Medunten. Madura. Diko mandag dis. Nggih niku mandek ngoten lho Mas, cek mboten bingung kula. Padha mawon mandag bener. Mandek, Mandag, mandek. mandag. Kang, Ih. Disabar napa Kak, perkara ngoten mau ngono glati. Wong Jawa kali wong Dura padha mawon. Mawon Kak. Wong Jawa sing kereng enten. Nggih. Wong Dura sing sabar ki boten kurang ta. Tapi lek sampean sabar. Niki sabar niki. Sabar mung kula kok boten digarai ta. Nggih, nggih. Padha mawon masih wong Jawa nek digarai boten gelem ta. Nggih napa malih tiyang Madura digarai wae. Oh, Ngamun. Tapi lek sampean masih digarai sabar. Cek kula enten warloni kali sampeyan. Nggih, nggih Kak. Sampeyan kok doa-doa saking punden sampeyan. apa kowe mau yang punden Pak piye? Boten kendel teng punden Kak. Lho, sampeyan iki lho malaku saking mariko iki saking punden sampeyan. Nggih mboten dugi pasar niki wau Kak.
Dugi pasar saking punden lah sing malaku niku ing punden, Dik. Lah sing numpak becak niku saking punden niku. Dugi pundi? Nggih. Pundi ya punden. Mboten masih mboten pate iso kula ngomong Jawa nggih kaya niki kok blekok ngeten. Nggih, niku dugi pundi? Saking punden, Dik. Pundi. Punden. Punden. Semua-semuane lho Kak, pun dulunan gelati, mboten napa-napa mboten. Aku wedi lek dolanan kladu kalau ngono. Nggih, mboten bono apa Dugi Malang niki wau. saking pasar sampeyan. Nggih. Kok malaku mawon mboten enten Nyegat tumpah. kendaraan mboten enten niku wau Kak. Ngetan Dik tanya. Sampeyan ketemu kali. Kula ajeng ngilen mboten nyegat. Kan iki ageng ngene